Bapak Ibu jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun hidayah taufik, yaitu mau atau tidak mau, mampu tidak mau seorang itu untuk mengamalkan petunjuk, itu semata-mata adalah haknya Allah, juga kembali kepada kesiapan orang yang menerima. Namun bukan berarti kita tidak ada upaya untuk berdakwah, bahkan juga mendoakan. Jadi apa ya, awake dhewe iki ora entuk ndongake supaya wong-wong sing dolim itu kemudian dibinasakan oleh Allah. Atau syukur Allah menghendaki mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka kembali ke jalan yang lurus. Meskipun ayat ini mengatakan laisa laka minal amri syai'un. Tidak ada campur tanganmu, Muhammad, barang sedikit pun atas urusan mereka, apakah Allah itu mengampuni mereka atau Allah itu akan mengazab mereka. Ini semua adalah haknya Allah. Tapi sang hamba, seperti Nabi pun juga hamba Allah yang diangkat menjadi utusan Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita sebagai pengikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyata oleh beliau sendiri contohkan. Sehingga muncullah namanya kunut nazilah. Jadi kunut ini ketika Nabi itu sholat subuh, ini ada riwayat dari Bukhari. Pas beliau sholat subuh di rakaat kedua setelah i'tidal, sami Allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd, lalu beliau itu kemudian mengangkat tangan. Lalu beliau berdoa, Allahumma la'an fulanan wa fulanan. Gitu. Ya Allah, laknatilah si fulan dan juga si fulan. Ini doa yang meminta agar Allah Subhanahu wa taala melaknat. Laknat dari bagian daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, laknatilah si fulan dengan si fulan. Kenapa? Karena Nabi melihat fulan-fulan itu adalah penghalang dakwah. Batu besar ibaratnya yang menghalangi jalannya seruan-seruan pada kebaikan. Dan bahkan dirasakan mendatangkan bahaya dan gangguan yang tidak kecil. Nabi meminta. Karena setelah kita i'tidal ini kan sami Allah liman hamidah, ini kan kita mengucapkan sami Allahu, Allah Maha mendengar, liman kepada orang, hamidahu yang memujinya. Rabbana walakal hamd, ya Tuhan, Tuhan kami dan bagimu segala puji. Itu tepat waktu tepat untuk berdoa. Nabi pun berdoa dengan tadi itu memohon kepada Allah supaya si fulan dan si fulan ini begini begitu, dan juga bahkan mendoakan supaya kaum ini ditolong begini begitu. Namanya kunut nazilah. Ya, akhirnya turun temurun ya, aja dilanjutkan, dikerjakan oleh para ulama. Meskipun semua adalah keputusan Allah, tetapi bukannya seorang hamba itu tidak punya hak untuk berdoa. Kalau doa itu dilarang, mesti Nabi tidak melakukannya. Kalau kunut nazilah itu dilarang, tentu Nabi tidak mengerjakannya. Dan Nabi mengerjakan itu sebagai satu upaya apa? Meskipun semua kembali kepada Allah. Dungan itu semua balik kepada Allah. Tapi salah satu wujud pengabdian seorang hamba dan upaya yang sesungguh-sungguhnya seorang hamba atas apa yang diinginkan dari agama ini. Karena kita ini kan tanda orang itu duwe jiwa patriot pada agama itu apa? Tentu kita punya harapan. Ketika agama tidak banyak yang menjalaninya, ketika agama tidak dipedulikan oleh manusia. Oke, wong beragama itu kan yang penting sholat, bahkan sholat pun kadang-kadang tidak pernah mengerjakan. Ngakune agamanya ya Islam. Nek jebule ya ora sholat. Oke orang ngono. Oke. Mengadang ngandani wong mongkon salat 2 menit lho ibarate. Ya sih kabotan salat. Tapi nek nyambut gawe dina utuh ora tau sampai. Hanya begitu. Lah, kita tentu berharap semua yang diajarkan Allah itu diamalkan. Kita kemudian berdoa mohon kepada Allah, itu boleh, nggak dilarang. Tapi kembali, yakinilah bahwa semuanya kembali kepada Allah. Kenapa demikian? Nah, ini Allah ingin menunjukkan sing kuwasa aku, dudu kowe. Tapi bukan berarti dengan lemah-lemahnya kita kemudian kita itu menengadahkan tangan, kita memohon kepada Allah itu kan tidak boleh, diperbolehkan itu sebagai wujud daripada pengabdian kita kepada Allah. Dan sekali lagi, Allah mengabulkan tidak mengabulkan apa yang kita minta kaitannya dengan hidayah kepada seseorang atau bahkan mengat pada seseorang, itu semuanya adalah haknya Allah yang Maha Kuasa. Nah, itu kadang wis donga ya, supaya wong-wong saat itu dibinasakan. Nyatanya ora binasa-binasa. Setiap kali ada pemboman di Gaza kita wis ndonga, ya kembali kepada Allah. Nah, tapi yang jelas doa itu kan sudah kita jelaskan. Donga itu iso dadi apa sing didongak dongake awake dhewe itu kabul kaya sing dijaluk. Loro, nek ora dhewe didohke, ditahan saka balak lan fitnah. Ketiga, akan dikabulkan besok di akhirat. Lha, nek ade terus donga kaya ndongakne wong Israel supaya dibinasan, nyatane ora binasa-binasa, terus piye? Ya. Allah lebih mementingkan saat kita berjuang. Kalau engkau kabeh itu negara itu aman, gak ono sing jahat, gak akan ada nilai perjuangan. Kalau sing mati syahid meneh. Gak ono jihad fisabilillah lagi. Lo mendina itu wong salat wis kebak masjid terasa sedeng ya. Nah. Kira pengajian saya perlu ora kira? Malah ora dianggap perlu itu. Nang apa kok menyang masjid yo si angel itu, wong do ora pinter-pinter agama lah, itu supaya tetap enek pengajian. Kira pengajian, semua aktivitas ngaji neng masjid ini dihentikan setahun, kira-kira piye? Kira tambah bubrah apa tambah genah? Nah, makanya salah satu hikmahnya apa? Kenapa doa kunutnya Nabi nggak dikabulkan ibaratnya? Gitu kan. Kemudian juga bahkan dijawab Allah ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم ظالمون. Mereka jelas orang dolim, jelas. Wong Yahudi itu wong dolim jelas. Wong kafir Quraisy dolim jelas. Orang-orang penyembah berhala itu semua jelas dolim, jelas. Tapi kenapa Allah tidak menghendaki mereka Allah binasakan? Nah, supaya tetap ada pertarungan antara hak dengan batil. Supaya tetap ada satu perjuangan untuk membela kebenaran dan supaya setiap masa itu tetap ada ujian yang membuktikan iman seseorang dan supaya tetap ada wong sing membela agama, memperjuangkan agama, sehingga akan muncul mukjizat-mukjizat yang lain. Kan begini loh, nek cara nek wong ngaji ning desa mbiyen ngene, le iso nek dadi wong sing ngerti agama, aja nganti awakmu lali ngajarke agama. Wis to, ora sah samar. Kowe nek wektumu dipotong nggih ngajarke agama, terus mengko kepotong, kowe gak entuk kaya, gak entuk kaya, gak entuk duit, gak entuk rezeki. Kowe nek dina mau ngaji sementara liyane do nyambut gawe, mengko entuk duit teng ngendi? Nah, sing ngatur rezeki itu aku apa awakmu? Nah, kiai-kiai kae ora dadi guru pegawai negeri ora ono. Gawe pajak ya ora ono. Ya, tukang wesi ora ono. Mau ngajar wae. Ning kok ya entuk dit, iso mangan kok endi? Sing ngatur rezeki itu Jah Allah. Lah, nek sing wong murah hati ngeterke beras. Nek murid sing apik ngeterke sembako. Yang ngatur itu Allah. Senajan ora duit iso mangan gitu. Makanya supaya orang itu yakin, nek wong sing ngajarna agama iku ora mungkin ditinggal karo Gusti Allah, ora mungkin. Nah, supaya tetap ono wong sing tetep ngono kuwi. Semoga Allah yang mana keterangan gitu. Supaya wong-wong sing meneh-meneh rezeki marang wong-wong sing memperjuangkan agamanya Allah itu juga mendapatkan pahala jihad di jalan Allah. Ama dhewe nek ngundang campur sari kan bayar apa? Nek ngundang ustad? Ya to. Kadang ngono. Ada iki kadang diwalone nek ngundang ustaz adoh-adoh mangkat nek kok kono jene abreng rel barang macet sisan. Gitu. Paling nek nyangon paling-paling mung 150 200. Campur sari piro? Saito 500. Ya itu. Tapi ada kadang-kadang itu diinginkan bersama Allah. Kowe nek nanggap campur sari sing mau senang mau sesaat, paling 1 juta. Nah, kita ora pahalane apa coba? Hah? Kita kan Mbah Dikun lho, pahalane apa, Mbah? Ya coba pahalane apa, Ri? Sanuri. Ora iso nerangke, bingung apa to? Lah ya madharate malah akeh itu. Ya malah mungkin nek tekan dangdut nek sing mendem kok, di mana dan musik itu ada orang yang mabuk rata-rata. Iya ta? Gabungannya itu. Nah, nek jenengan malah seneng ngundang penyanyi dan dibayari. Kata nek ngundang guru ngaji mau mesti pamane ya. Kowe ngetokne duit karo 500 juta. Iki mengundang penyanyi paling mau 10 lagu bar. Ora nganti malah. Ini nek ngundang ustaz iso ping 10. Terus seketan itu. Iso ping 10. Nah, pol 50 malahan. Gitu loh. Contoh kita ada itu ora tau gagas. Padahal kalau kowe ngetokne rezeki nggih sing ngono-ngono iki malah luwih barokah. Nah, luwih barokah itu. Barokah oleh ilmu dan kebaikan-kebaikan. Dan orang mungkin kowe iki ngetokne duit nggih ngono kuwi kelangan pahala, ora mungkin. Lan ora mungkin bondomu itu sudah gara-gara ngono kuwi. Tapi nek nggo seneng-seneng nggih campur sari, campur setan barang malah ngono. Campur bawur, usah lagu genah-genah kabeh. Nah, iki kita nggak menyadari. Nah, supaya orang itu menjadi yakin. Ya banyak orang kan, wah, sowan kiai itu kan nggawa roti, nggawa apa kabeh sebagainya. Yang mulih jiwanya seneng. Nek mangkat dangdutan itu mulih jiwa seneng apa ora? Hah? Kowe mangkat gawakne roti kiai sing tok ngulang, sing ngulang aja mbiyen tok parani, tak gawakne panganan, mulai seneng didongake, atine dadi padang dan sebagainya. Nek mangkat mancing mulih gak entuk iwak piye? Itu ini ragane akeh endi? Itu makanya supaya ada orang yang kemudian berjuang seperti itu. Nah, Allah sudah ngatur itu. Tapi Allah itu benar-benar maha kuasa, nggak akan dilakukan lagi. Rata-rata wong itu luwih seneng jaunan yang nggak campur sari ketimbang nekakne ustad di sawah. Paling yang ini mung siji loro. Neng keberkahan Allah tunjukkan bagi orang yang menyampaikan ilmu tadi itu, senajan to rezekine mung lewat kekekane wong liya, neng cukup. Bayo nggak perlu kamu ragu lagi. Perjuangan agamanya Allah, meskipun gak ono duwite ibaratnya gitu kan. Meskipun gak ono koyone kaya wong sing adol wesi apa sing adol rosok itu. Si adol rosok. Hah? Kadang-kadang ya. Rocoke batine 70% kok piye. Kancaku sugih gara-gara dodol rosok. Ah, rosok tuku 3000 dole 9000 kok piye. Nah, itu. Batine 110%. Nah. Wong pitontel bobrok tuku 20.000 dipermak dadi 300.000 piye. Nah, tuku dalangan 20.000. Benake dadi 400.000. Jenenge bejone bakul rosok ngono kuwi mau. Tapi sekali lagi itu semuanya sesuatu yang sebatas kenikmatan dunia. Nah, makanya kan sekali lagi supaya wong sing perjuangan agama jadi yakin. Sehingga dia nggak perlu lagi mengkhawatirkan bab rezeki. Kenapa? Allah sudah akan letakkan dalam jiwa-jiwa orang yang beriman tadi itu semangat untuk berjihad, bahkan berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ono sing terus berjuang ngajar ke ilmu, ono sing berjuang membadulkan malnya, mentasarufkan malnya, gitu. Nek wong desa ki kiai kan diteri panganan, ora diteri duit. Nah, sasen panen dikai beras. Kenapa-napa dikai ngene sebagainya itu. Itu tetap berjalan. Berjalan dengan kemudahnya. Makanya apa? Ya. Orang-orang menjadi yakin dengan berkahnya ilmu, berkahnya agama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus berjalan. Nyampe ke ilmu ini, wong teka wong 60 itu melu 10, nah wis, wah, wis top itu. Oke, itu. Bagaimana tidak? Wong itu dengan ucapannya itu memberikan satu petunjuk kepada 50 orang. Itu sing gelem mung siji wae. Nah, sitok itu sing diperoleh karo wong sing menehi pituduh mau. Itu lebih baik daripada humurun na'am. Unta merah, unta sing larang regane. Oh, wedine ra umum. Ana sing kandha luwih apik timbang donya sak isine. Jadi aku dakwah ngene iki. Itu sing 12 ora konsentrasi blas, nyawange mung jam wae. Nyawange mung jam wae. Selarepe masang baterai. Nyawange mung jam, wis pokoke nyang ndangak terus wae. Ora mlebu-mlebu ilmune. Nek enek wong siji sing gatekke, kemudian dia merasa dapat petunjuk, kemudian dia mengerjakan yang saya sampaikan itu. Biasanya gak sabar dadi sabar. Wingi gak ikhlas nampa pituduh ngene iki, dicoba ini gak, akhirnya dia merasa jadi orang yang ikhlas. Ini loh. Wong urip itu kan di masalah sing beda-beda, ya ora? Nek diurut wis Mbah Slamet tekan mubeng, masalahnya beda-beda. Mungkin masalah Mbah Slamet itu krana masalah karo bojone. Pak Supri masalah karo wesine. Tohari masalah karo karyawane. Diapusi rondo mau. Mau. Terus Pak Maimin mungkin masalah karo tanggane. Sabto masalah karo bentuk terminal apa piye. Mbah Kus masalah karo putune. Kabeh wong beda-beda. Masalah itu. Nah, setiap orang itu dicoba dengan masalah yang berbeda-beda. Enek sing iso nampa, ono sing ora. Lah, ketika ngaji itu dia menyadari. Nek kowe dadi wong nek mung gak trimo dengan kenyataan yang ada. Gitu. Ademu wis donga, ya wis donga nganti donga-donga mau. Berarti Nabi itu ndongakne wong musyrik supaya dibinasakan, diazab, diremuk redamkan supaya tidak lagi mengganggu orang-orang beriman. No. Kok nyatane ya sing ganggu wae sik enek wae. Nah, awake dhewe yang ngono mau, masalah karo bojo ora rampung, karo anak ora rampung, karo mantu ora rampung, kok ade ra iso nrimo. Ngene dicam ngene yo. Kowe iki nek gak gelem nampa kenyataanmu sing ngono. Wong itu kadang kudu gelem nampa. Kenapa? Semua yang terjadi itu enggak lepas dari takdir yang diberikan Allah kepada kita. Nek dheweke mung ora gelem nampa, mung ora trimo wae. Ngantek wis kowe nek ora gelem ngono kuwi golek Gusti Allah liyane Allah wae. Ngono. Ngantek dikonake. Nah, alias apapun yang menerima kita tuh wis ana ketetapan. Di Lauh Mahfud itu ketetapan. Nah, tapi nek dia itu sabar. Oh, nek nyatane kan wa in tasbiru wa tattaqu. Ya kan. Sing wingi wis. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'an. Ya. Nek awakmu sabar lan takwa, janjane ora bakal membahayakan kamu sedikit pun mereka itu. Janjane itu mau apa toh? Mung gertak sambel janjane itu. Oh. Aku tau ditantang wong tak ladeni dhek mlayu. Wetoke wah, ayo maju aku ngono. Ya. Karena mati-mati sakit tak mati sangit tak. Aku urung medun pit dhek mlayu. Ya wong ngene ditantang ya mbiyen mantan tukang gelut tok. Ngono lho. Nek ngono-ngono ya wani gitu. Jebule apa? Jebule ini layak. Kalau kamu bersabar dan bertakwa, ora nek bahayane blas. Aku tau dikeroyok wong sak kampung, menang aku. Aja sing ngruyuk wong sak kampung iki, sing ngruyuk wong lima tok. Masalah tanah, aku tuku lemah, ya. Wis tak bayar, dijanjeni sertifikate 3 sasi, malah didol wong liya. Aku sempremet tak parani, ya omahe. Aku rampel. Ora ngalih omahku ya, nek urung anakmu teko ora bakal lunga kene aku. Kowe mateni aku, patenono ning kene. Ya goleki anake. Anake teko, wong kabeh njaluk ngapura, iki lho kelakuan anakmu, adol lemah karo aku, jarene kanca cekek awor dina awor. Ya ta. Jebule ngapusi. Wah, akhirnya malah aku entuk sapi siji. Kalau di 3 juta, padahal jane kudune 10 juta, nah ya timbang ra balik ya rada ngapura sithik ngono wae. Ah, timbang ra balik ngapura sithik ben lah. Sebab sedekah lah gitu loh. Jane yo kudune 10 juta balik gitu. Nek sapi siji payu 5 juta karo di 3 juta ya wis lah. Jadi inisiatif apik wis, gelem gelem balik sithik wis sing apik. Dadi napa, wong bener itu ora mungkin kalah. Seakan-akan jane dikalahke karo musuh-musuhmu, jane ora kalah. Nah, mung durung wayahe menang gitu. Kudu sabar sih. Dan kalau terus bertanggung kepada Allah. Salah kalau kamu bersabar menghadapi masa lalu, tidak akan ada bahaya bagimu. Boleh dunia iku. Nah, dunia iku. Dunia iku perkara sing ora digawa mati. Nah, jare Gus Iqdam, ora usah mati-matian mempertahankan apa sing ora digawa mati. Pertahankan yang dibawa mati aja. Amal soleh, sibukkan dengan amal yang soleh. Lah, kesabaran kita tuh sama soleh. Ajeke dhewe ning kene senajan ngaji golek tambah wong siji angel wis. Wis dadi wong saleh dhewe. Ya to? Ngaji kene tonton-tonton wonge kelong kok sudo. Ya sudo ya kelong. Ya. Golek tambah lima ya angel ra. Padahal ya ora dikepruki lho ngaji itu. Wong dijak maca Quran diluk diterangno isine apa ya angel ya ra umum. Nah. Tapi nek wis di masalah wonge moro. Kok iso? Wong ngerti dhewe kok. Wah, tak kandhani ra mangkat nang. Wah, saged masalah moro nggonku ngene-ngene lah, kowe mau ngaji. Nggih ta, ya ora mangkat. Ya tanggamu kene iki ya. Wis ngono kuwi ya. Wonge ya janjane digawe penak ya penak, nek ora gelem lakoni sing penak. Itulah makanya menjelaskan kepada Allah, maka kita semua urusan doa kita, ikhtiar, kembalikan kepada Allah. Tapi insya Allah meskipun sing jenenge takdir itu yang tahu Allah. Kula jenengan niku ndonga usaha semaksimal itu enggak ada sia-sianya. Kenapa? Senajan to donga ora dikabulke karo Gusti Allah apa sing dijalukno, sik entuk ganjaran sing oke. Dapat pahala yang banyak. Tapi kalau kemudian ternyata Allah itu juga pas ade ndonga kok ya, nah, Allah ngabulke, kok takdir itu pas kalau sing dijaluk awake dhewe. Ini wae gampangane. Mengen urusannya Allah ngabulke tidak ngabulke. Kok pas dengan ndonga kok pas takdirnya ya pas dikabulke. Dalam artian takdirnya Allah itu ya kok arep ngebuk wong iki. Wah, pas seneng ora awakmu? Tambah yakin ora awakmu? Tambah yakin. Aja ngono. Jadi kadang itu Allah ki ya nyenengke awakmu. Nah, kadang nguji kita semuanya. Mana diuji itu kudu sabar, nek entuk sing didongne dikarepe ya kudu syukur. Makanya tetaplah bertahan di jalan kebenaran. Insya Allah kita akan jadi orang yang selamat. Dungo kunut nazilah boleh, tapi kembalikan kepada Allah. Semua adalah hanya Allah. Tapi upaya kita tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang selalu istiqomah dan bersabar menghadapi masalah kita. Kita lanjutkan besok, kemudian sedangak nyawang jam ya ra penak rasane. Muga-muga manfaat. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.